Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, perkenalkan nama saya Naswa Sakofa Azhara dari kelas 12 IPS 4. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lan rahayu kagem panjenengan sedaya. Puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi kanthi rahmat lan hidayahnipun kita saged bebarengan rawuh ing acara pentas seni MA Sunia Selo. Para rawuh ingkang kunurmatan, supados acara saged melampah kanthi tertib, kula aturi maosaken susunan acara dinten menika. Setunggal pembukaan kalih sambutan, 3 pentas seni saking para siswa, sekawan penutup. Acara kepisahan pembuka kita wiwiti kanthi maos basmalah bebarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Acara kaping kalih sambutan saking Bapak Khairul Rosyad SAG MPDI selaku kepala sekolah. Dhateng Bapak Ibunipun diaturi matur nuwun sanget. Acara kaping 3 yaiku pentas seni saking para siswi MA Sunia Selo. Monggo kita sambut kanthi tepuk tangan kang meriah. Pungkasan yaiku penutup. Marilah kita tutup acara menika kanthi maosan hamdalah bebarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula menika pranata cara nyuwun pangapunten menawi wonten lepat tembung. Matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.